Tujune bojoku mau ora melu rene ya tak pengen niki kan. Ya diculke to kok ora diculke. Panjenengan ingkang boten ngejulke. Komunitas meneng mripate ditutup. Ora gawe masalah kok mbok foto malah. Rumiyin saring-saring juga tapi kan waktu dalangnya juga banyak. Nah niki saged-sagede sak menika. Oh, ya menawi kalih Mak Limbok niku sampun asring sanget nggih. Alhamdulillah. Pak Guret wae iki ning Bekasi rasa Ponorogo ya saiki. Bekasi tapi rasa ke Ponorogo karena Suroan ini sering mondar-mandir ke Ponorogo ngaten terus juga sering bersapa-sapa dengan Romo Haji Eko Bilowo. Dasane pangarsane Surgubeng niki nggih Piyayi Ponorogo asli. Nggih mula niki dilalah niki nggih sasi suro. Dados niki nggih untuk memperingati dan mengucap syukur istirahipun nggih wonten sasi suro menika kula saged sowan mriki malih. Menawi boten kelentu kula mriki tahun 2022. Jadi 2 tahun yang lalu. 2 tahun yang lalu. Iya, terus tahun wingi mbah kok ora dijak aku ya ora reti sih. Semayang ketoke jejerku iki. Sing sayang Mas Kuncoro sing mayang. Nggih to. Kula kok mboten dijak to. Karep kula niku panjenengane malah rata entuki kondur kok. Lah pripun? Wong wis sampean karep tak dadekne setap Padepokan Surukubeng kene. Oh dadi ning kene terus. Lebokne batih mriki. Leboke batih mriki. Lah terus sing jamin kehidupanku karo sekolahku sapa? Wah beres. Nek bab kaya ngono kuwi sampean kari milih. Kunci BMW apa kunci Avanza ngono wae. Kunci Inggris mawon. Bunga tanpa upama ya, Mbak. Injih Mas Anggi. Luar biasa malam hari ini. Luar biasa menika sampun tumplek-blek nakempal sedoyo. Macem-macem saking komunitas pundi-pundi menika saged ngreketaken. Kok jok nderek ketek barang sakit nderek ketek. Ngeraketaken pasederekan menika. Ngeraketaken paseduluran. Nggih lewat budaya terutama wayang kulit. Nggih. Kadosipun acaranipun nggih mboten namung wayang kulit nggih. Mboten, Mbak. Menika wonten mriki niku wonten nebek, wonten wau, janjanipun reog biasanipun terus mangke benjang niku campur sari sedaya kabudayan utawa seni budaya ana ing Jakarta bakal dilestarikan oleh Pak Eko Bilowo. Luar biasa. Pelestari budaya. Hebat ya. Beliau itu ngerangkuh ya semuanya yang mencintai budaya Jawa dirangkuh dan tetap ada latihan, bisa ada tempat untuk bisa menuangkan kreativitas dalam budaya. Budaya itu keindahan Mbak Elisa ya. Nah, jadi manu ngetokake yen keluarga besar Surugubeng iki pancen piyayine endah rasane. Endah piyayine Surabaya ya endah. Kabeh pokoke endah. Pokoke kabeh endah. Endah kabeh. Lah panjenengan mriku nek mriki apa dalang wonten mriki nembe niki napa nate? Sudah 3 kali. 3 kali. Oh nggih rumiyin. Sowi, jenengan dereng lahir. Kula dereng lahir nggih. Mugi-mugi benjang tahun ngajeng nggih malih nggih. Alhamdulillah. Tahun ngajeng niku malah dawuhe Rama Eko Bilowo duet. Duet sinten? Wayang Mbak Elisa karo kula. Kula kendalan. Nggih no. Luar biasa. Luar biasa Mbak Elisa. Kira-kira nek aku ndalang terus nganu ning tengah ngaten nggih. Heeh no, kudu iso mangku loro. Sendang didum siji-siji. Kok mangku loro? Sendang Kapit Pancuran. Oh, Sendang Kapit Pancuran. Nggih mboten, ning tengah ngene. Terus saiki wonten sapa? Ya kula nggo godo Mas Gurit mesti nggo godo. Nggih, ingkang bagus sugeng rawuh sedaya para tamu kehormatan yang hadir. Ibu Wakil Bupati. Ibu Wakil Bupati juga rawuh luar biasa. Makanya aku bilang ini suasana Ponorogo banget ya. Kemarin ketemu di Ponorogo, sekarang di Bekasi. Jadi sugeng rawuh lan menika nderek napa nggih caos panglipur. Katur sedaya kadang-kadang Jawa Dwipa. Orang kadang-kadang aku lupa. Janar kadang-kadang. Ya maaf sih agak mix ya. Lan uga kanca-kanca rawuh manu Mbak Elisa. Ada Patri Purogo. Patri Purogo, SBTP, terus Paguyuban TNI Polri, Paguyuban Bekasi. Ya rawuh kabeh tumplek-blek, Mbak.
Jumbuh kelawan dawuhe Rama Eka Bilawa ya to. Ajining bangsa luhuring saka budaya niku leres kok Mbak. Nggih. Bener, luhuring saka budaya. Ajining bangsa saka luhuring budaya nggih. Nggih. Nek mboten diuri-uri mengkeh ical goleki. Nggih to. Nggih. Kok nek wis tekan kono awake dhewe arep nonton bayare suwe larang. Lah niku makane nggih diwiwiti liwat generasi-generasi selanjutnya. Kayak ini ada Mbak Legit juga. Nggih mengke dilihat keprigelanipun sinden kecil. Nggih. Caos panglipur Mbak. Jen. Caos panglipur. Napa wonten pamundutan napa mboten Mak Cange? Masak menika dereng menika janjanipun niku mardika mawon. Pokoke panjenengan mang milih napa sing dados. Masa dereng wonten pamundutan ketoke ket mau ada amplop besesel pirang-pirang njok. Lagi pancen tak sesel-sesel kesik. Kayake banyak amplop-amplop. Nika enten Sena Pramana lagu yen ing Tawang ana lintang. Kaya badhe bawa sendiri. Nanti terus Pak Warman badhe bawa sendiri. Niki akeh ingkang badhe paring bawa piyambak menika tembang kangen. Komplit. Oh, banyak yang mau nambah ya. Siap-siap. Iki uga ana nawala Mak ana kene. Saking Pak Solikun CS dari Siman Ponorogo. Nggih nyuwun gending pepeling. Pak Solikun CS dari Siman Ponorogo nyuwun pepeling. Nggih dan juga pengirim Bapak Adi Suhadi Notok. Kota Depok Mas Ri. Nggih. Katur yang terhormat hamba Allah Ki Dalang Guritno Purba Caritot saking Ponorogo ing Palenggan nggih. Nggih. Niki akeh banget tulisane. Nggih, assalamualaikum sugeng panggihan Tresna Ringgit wonten sanggar dalu menika. Nyuwun gending praulanyar kalih gending dandang gula. Kunjuk Rama Haji Agung Eka Bilawa. Nggih, kunjuk Bapak Gunadi Bekasi, ugi kunjuk Bapak Edi Yitno Basuki Bekasi, ugi Bapak Suyono Bekasi Timur. Matur suwun Mas Dalang. Nggih, saking Bapak Adi Suhadi Notok. Bintangnya komunitas menika. Oh, ngaten Mas nggih. Bintangnya komunitas. Ya ini napa sepuh nika nggih. Nggih. Tapi semangatnya luar biasa. Tan kantung kadangku sepuh Mbak Elisa panjenengane Bapak Suradi. Nggih, Kelapa Dua ya rawuh. Nggih. Menawi badhe caos panglipur. Saya yang pertama itu dulu pepeling dulu aja nyuwun slendro. Terus nanti saya bisa cecaketan wonten marika bisa lebih dekat dengan teman-teman yang hadir. Nggih. Nggih. Monggo. Pripun Pak? Oh sakniki. Oh ya saya maju. Wis ora kanten pokoknya. Wis ora kanten. Lewat ngendi ya? Lah wong aku wae pengen nyawang apa meneh sing mburi ya. Hati-hati. Lewat ya Mas. Hati-hati diweni dalan Mas. Iki mikir ndak mendosol. Mikir ndak medasal. Lah ya to ke lumpatan piye. Sing penting orang langkai gamelan. Maaf ya Pak, izin di atas. Mboten ngelumpati kok, aman. Ndak anyangan. Nyuwun teng-tenganipun. Ting-tinganipun Mas Jumadi. Nggih, monggo Pak. Rukun Islam. Ya ampun, kula kangen sanget loh kalih menika kadang-kadang teman-teman rekan Pancen iki Mbak Elisa Mas. Bekasi dan sekitarnya. Dinten Mbak Elisa. Aja kok liyane aku yang ngenteni kok. Pak Sri loh. Kudu. Kang li mabun niki. Elisa ya biyayine ya cantik, ya pinter. Apa iso? Nek panjenengan ana apa dawuh ora cantik ya katarak. Lah piye mbasan dicedhaki? Apa ya iso? Yayine pinter. Yo dasare nek ngadi busana, ngadi sarira, wah jan luar biasa. Ning yo arep ayu di kaya ngapa Elisa urung enek apa-apane karo bojoku.
Lah streaming iya. lho, streaming. Mergo iki di streaming. Arep di koyo Kula le ngopo. ngalem bono. Ora kok dadi apa-apa, ya mung arep ayu kaya ngopo nek dhek iki ora gelem karo aku ya ora ayu ngono lho. Nggih, monggo, Mbak. Ya. Islam membaca 2 kalimat syahadat. Ya. Terus kang angka loro salat dene kang telu kang angka loro salat tansah sambung rasa kelawan Gusti Sing Maha Agung. Ya, sing kaping 3. Ramadan nindakno poso kapatyakat ping 5 ngibadah haji. Ibadah haji lamun kuwasa. Terus niki kula nyuwun bantuan dari teman-teman nggih. Bagian terakhir sendiri. Rukun Islam sampurna. Monggo sareng-sareng. Tor ya pleng lho, pleng gamelan lho, luar biasa iki. Mbok ning Bekasi lho iki. Kaya mengeningkan cita ya. Iso bareng. anu larase pleng Mbak Elisa. Pleng, Cih. Alhamdulillah. Apik ini Niku budaya mergo kabeh perkarane Mbak penonton. Elisa sing ning ngarep. Nek umpama sing ning ngarep iki geyane larase urung karuan. Kira-kira ya kuwi. Masa ya ora. Monggo pepeng. Monggo dados yo. Ya. Kuncoro laras jos. Yo. Wes wancine padha nindakake adat wasuwene wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama 5 wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah. Tindak mungkar Grep lapisa cangkepe Prayogan ditambah sholat sunat Aja sembana iku perintah agama Ngelingono ning donya mung sedelo Sabangan tawakal
besok munggah suwarga. Kuncoro Laras jos. Wancine padha nindakake agama sumanda wayahe sembahyang netepi wajib kawuhe pangeran salat ati jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing luwih sampurna yen berjamaah. Syukuran kasar Salat sayang ningatake tindak mungkar. magrib lan isak jangkape Prayogan ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngeling kono ning donya mung sedelo sebalan kawakan basa sing kuasa yen kebareng besok munggah suwarga. Pepeling sampun dipunaturaken Menika. luar biasa. Menangkan dawuh ki mau. Mang tetep teng mriku Mbak paribasan wong dahar paribasan wong maem niki ora tanduke ora marem. Urung wareg. Urung marek. Dereng warem. Pokoke panjenengan mang milih napa setunggal melih. Nggih. Mangke bar panjenengan setunggal melih diaturi ramane kanjenge diaturi tindak panggung. Nggih. Ana nggih. Niki wonten nawol riyen Mas Tri. Pripun? Nggih. Mundhut lagu Mak Cangik kalih Mak Limbuk nyuwun caping gunung dibawani sendiri. Salam Oke. damel Pak Dalang Mas Guritno kalian Pak Sri Kuncoro Brimob dari Paguyuban TNI Polri dan Putu Warok Ponorogo Patri Purogo. Oke. Nah, monggo diaturake. Ya, Mbak. Dawuh ingkang pundi? Anu. Saping gunung apa niki wonten pamuntan napa Sri Uning? Ah, Sri Uning, Ya. podang kuning apa Sri Uning? Podang kuning napa Sri Uning? Podang kuning. Podang kuning. Wah. Bawa, pokoknya kudu ngrasakne bawane ben tak apa-apa. Wayangan ki ora usah gagas lakon, kok ora ya tutuk gitu. Pokoknya baris setengah pitu. Ora apa-apa. Wayangan pas setengah pitu lho. Sing penting Elisa nyanyi. Iya. nggih. Nek perlu iki sinden-sinden Kuncoro Laras aja entuk sing nembang ben Elisa nganti Ya tekan esuk. ampun to. Dine wangi dandan 2 jam kok kasih to muncul. Ora apa-apa engko tak nyanyekne dhewe ning omah. Yo. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Ugi kula pisungsungaken dulur-dulur sing nonton wonten dalem Mas Kuncoro. Nggih, ingkang lewat dirunggang, streaming. live Streaming nggih, kata streamingipun. Kata menika wonten cerah foto. Nggih. Mas Tri matur nuwun. Panuga wonten Dalang Brimob, Nggih. wonten Andika Multimedia. Nggih. Oh. Mas Ki Guritno iki Guritno. channel napa? Juga kanal Guritno Purbo Carito ada. Oh, Mas Guritno Purbo Carito Nggih. lan kantun Rorombo channel kabeh padha streaming. Juga sound system yang luar biasa Mas Ri. Oh nggih Jas niki. niki. Setelane Mas Rokim. Nggih. Mas Rokim. Sengkuyung karo putra Pandhawa kagungane almarhum Bapak Haji Gondang Sukresna. Ugi Mas dulur-dulur Iwan. Ponorogo bengi iki sing nusul. Ya Mas Gatot sak kanca, Mas Sular sak kanca. Weh, pokoke kabeh. Mas Ri. Nggih. Ya, lanjut. Enggak.
Rama niku karemenane nggih peksi nggih. Niku kathah lho tunggal kalih 3 wonten. Senengane ya manuk Rama Bilawa ngingu manuk senengane. Nggih. Manuk iku gede-gede. Gede apik-apik. Apik-apik. Alus manis nengsam make golek isi podang jenar iba bunga henga kunjuk panjenenganipun Pak Mahfud saking Dewan Ponorogo ingkang rawuh Mas Ri. Nggih. Ugi Ibu Mujiatin ingkang rawuh Dewan Ponorogo. Nggih. Nyanding bisa dadi tombo Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran. Kaluyuran anggone sing tak sayang. Hayo. Mubang pinter anggonku awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencak ing apa Jos Nandi Nano.
halo kaluyuran anggele sing tak sayang mumpung-mumpung miterang gonku goleki ora krasa esuk awan mane-mane yen nyandu yo kang nyawang kleyang-kleyang tak sawah menca engapang kejanjangan tak rindih saka katawa sarwi ngoceh dheweke balik Matur nuwun Mbak Elisa, mohon maaf pun kaya cara tenan. laras ya pancen kaya ngene iki eneke. Lho kok kaya ngene-eneke niki pun luar biasa saya sange. Hebat Mbak Elisa nggih. Lah nggih. Tenan. Angel lho niki, wong nggih jelas-jelas niki tebih lho nek saking Ponorogo tebih. Lah iya. Tapi ten mriki nggih sami kados ten Ponorogo. Wah, nggih. Yayine nom-nom, Nom-nom. grabyak semanak kabeh, nggih. aruan kabeh. Nggih, Nyanyo terus seniman kabeh. anu udah kondang. Ini juga kenal teman saya Mas Wimbo, Mbak Natalia, ini juga teman lama. Loh sampean ki duwe kanca Wimbo ki ora nyesek to, Mbak? Lah kok nyesek ngopo sih Bape? Ora lah. Terima kasih Mbak Elisa kepareng lenggah rumiyin. Nggih, Menika Pak anggota dewan iki tebih-tebih saking Ponorogo ya diaturi nyawer diaturi tindak panggung karo ben dipethuk kanca-kanca kru Kuncoro Laras. Yo, tulang tantak yo. Gea, Monica bersama teman-teman. Pak Dewan monggo Pak Dewan. Monggo Pak Dewan saking Ponorogo, Pak Mahfud. Monggo. Ibu Mujiatin. Mixing den Mas. Monggo Pak Dewan. Indonesia sing paling ngetop. Sing rawuh Pak Dewan. Sugeng dalu Pak Dewan. Sugeng dalu bocange. Wah, nyuwun pangapunten Sing rawuh Pak Dewan. menawi panjenengan paring dawuh napa rasane mboten ayem tentrem jenjem pernamenem menawi mirsani masyarakat panjenengan menika ingkang lenggah wonten Jakarta nggih to? Alhamdulillah. Ya ini sukses kabeh Mas Tri ya. Sukses Kyai Jakarta saking Ponorogo meniku menawi panjenengan tanggapne wayang niku. Kuncoro Siap sendika Pak. Ki Dalang Guritno. Guritno. Nggih. Niku Wilujeng sak dampil kalian dalu kula. Bapak Eko lan sedaya kemawon
sepindah malih napa ingkang dados hajat saha niatipun tansah kaijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya amin rabbal amin. alamin. Nggih. Matur nuwun Ki Dalang kula Nggih. ken minggah karepe ngoten namung ken nyawer jane ngoten. Boten Pak, boten estu, boten. Boten, kula niku nyawang panjenengan niku wah wibawanya sangat luar biasa. Panjenengan boten nek Kang Maput niku karepe ngoten. Oh nggih. Boten Pak, boten estu niku panjenengan niku luar biasa. Mertandani sampun napa nggih nyawiji dengan masyarakat atau seniman yang ada di Jakarta. Nek panjenengan tindak saking Ponorogo tekan Jakarta orang nyawer kuwi kebangetan. Nah, sir kula ngoten Pak Dan. Nggih. Nyuwun sewu, nek teng mriki ngeten niku Pak, ning mboten dados masalah niku rak namung tondo katresnane panjenengan kalih warga masyarakat wonten ing Jakarta. Nggih, Pak Brimob. Nggih, luar biasa. Salam hormat kula. Hormat siap, salam komandan. Kula tumut TNI nggih 21 tahun. Oh nggih, menika wonten SBTP nggih Nggih, to. luar Paguyuban biasa. TNI Polri, Nggih. reoke TNI Polri, Mas Wahyudi. Bojong Wekdal. Oh ngoten. Sindene 8 1.600.000. Wah. Dalange loro 2,5 juta. Nggih Mas. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, Niki bagi tugas Pak Dan. Sing nyanyi kula. kula angger piyayi angger kok dedeke kok wah. Bapak niki ngluwari ujar. Nggih. Nadar ten Gusti Allah. Amin. Sanguku pira wae bengi niki. Saijike niki ajeng kula Tok entekne? Mboten. Oh. Kula sawerne Mbak Elisa. Oh. Niki Ora sidonya jenengan Mas. Ora sida ning aku, tuasan tak pasarke Elisa ki mau lho. Nggih, mboten ana apa Pak, menika daleme tebih. Wah, Aku tak sing nyekseni Pak. Ini seksine monggo. saya sudah lama mendambakan Mbak Elisa. Oh, Ternyata nggih. Sudah lama mendambakan Mbak Elisa. orang yang saya cintai ternyata ketemu di sini. Alhamdulillah. Sewu kutha wis tak lewati. Wah. Saya terpesona. Saya cinta walaupun beda keyakinan. Saya cinta Mbak Elisa. Saya yakin cinta Mbak Elisa, tapi saya yakin Mbak Elisa tidak cinta sama saya. Duka niki, duka niki pirang juta pokoknya tak serahne Mbak Elisa. Turahane niku mau Pak niki. Nah niki. Turahane. Nah, Alhamdulillah, wah, Mbak luar Elisa. biasa. Tapi ada uang 2000-nya itu. Iya. Kok enten kunjulane Menika 2000? ategesipun Iya. menapa Pak? Ini. 2000 nipun. Yang 2000 saya pinjam boleh? Oh saged. Oh, iya. Niku ajeng nggih napa? Ini buat parkir hatiku di dalam hatimu. Masuk. Pinter ngerayu kuane. Pinter ngerayu kuane iki. Sik, Mas Andika. Tolong bagian syuting sing iki di crop, sesuk kirim neng aku tak kirim ke bibuke. Ya, Dikirim mesiden. kirim ke. Loh, mpun izin bojo kula. Oh sampun toh? Pak panjenengan boleh nikah lagi, tapi satu sapa? Karo Mbak Elisa. Ngoten. Lah niki. Wis. Tujune. Lah kula ngeten nyauri. Aku rasah kula ngoten. Maksudnya ora sah ditari. Lah kula gelem Mbak Elisa sing mboten gelem. Nggih. Pokoke Pak Anies panjenengan kula pujekke tetep sehat selalu. Amin. Luar biasa. Murah rezeki. Lanjut. Dedeke. Hidup Padepokan Suruh Gubeng. Suruh Gubeng. Hidup. Suruh Gubeng Jaya. Jaya. Suruh Gubeng Jaya. Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Anies. Tugas lagu. Sik. Yoga do tenang. Nggih. Yoga tenang. Santai, enek bagiane. Nggih. Monggo Nggih. Pripun Pak Mahfud? badhe ngersakaken menapa Pak? Ojo lamis. Ojo lamis. Oke. Yo. Yes. Bersama Lamis. Kuncoro Laras kene Mbak Gia. Pak Dwi. Monggo Pak Dwi. Kiai anggere roh piyayi sing bringosen ngono iki sajake. Iya ora apa-apa. Kowe duwe duit akeh nek rondo apa penak rasane. Rondo kok menaun ini. Rondo to Mas? Weh, lah sampean iki kok menaun. Yo. Cahyane beda ya. Langsung napa ngagem bawa, Pak? Langsung mawon. Langsung. Oke. Nggih. Yuk. Dados Ojo lamis. Kuncoro Laras.
luar biasa, matur nuwun Pak Dewan, sukses selalu. Wah, ampun repot-repot Pak, mboten sampun Matur suwun Pak Dewan, matur suwun. repot-repot. Oh, ya ampun Aja nambahi alah nek kula nggih mboten nolak, Pak. Mas Bagio iki leh ndeloki ngewedine keciglokan lho. Matur nuwun. Matur nuwun. Yo. Minangkani anu sing ngersake SBTP lali janjine. Lali janjine yo kuwi sing kuncara laras ndang diegolke kono. Buka saka Jaipong. Yo, Jaiponge nyambut gawe ora turu. Engko bar iki lagi diaturi tindak panggung yo. Mbak Wi. Nggih. Oh, password Mbak Wi bersama Gea Monika dan Mbak Ita, Mbak Rizka Monika dan Mbak Yati Hapsari bakule jamu. Mbak Wi, Bu Eli, WMC. Mbak Eli, Mbak Eli Bu Eko Bilowo. Bu Eko Bilowo. Niko Pak Suradi kepareng. Mbak Gea. Ini dalam. Pak Suradi kepareng rawuh karo Bapak Suradi monggo. Bapak Suradi. Kepareng. Yo, lali janjine ya. Yuk. Joget munduk. SBTP. Mic-nya kurang satu Mas Rokin. Mbak Wi. Kadung dandan kopi Mbak Gea. dalam. Mana Mbak Wi? Mbak Wi. Mbak Eli. Nyuwun sewu Mbak Gea menika wonten surprise. Nggih, pripun? Hadiahnya mobil Fortuner. Wah. Wah, Nggih. hadiah Mas Dalang minta tolong mobil Fortuner B1087 ELG menghalangi mobil di belakangnya. Tak kira surprise. Mas Ri, Hah? ternyata pacarku dateng. Siapa? Mbah Jo. Mbak Jo. Sing endi to nya? Di belakang. Ngerti to nya? Iya. Sing di piantone sing Mbak di. Jo sing gitu Mas. Mbah Jo. Baca. Wong Mbah Jo kabeh-kabeh. sayang. Aduh. Kabeh-kabeh mbok daku. Iki tenan iki sale. Iya. Endi Mbak Wi? Mbak Wi, Diaturi panggung lho, Mbak Wi. Oh. Mbah Jo dulu. Nggih, baca. Sayang. Kok wis asemen to nya? Ngundange sayang. Langganan itu. Toto Mbak Jo sih persiapan. Langganan kuwi uang gigi kena kembali ngono ya. Yo, Pak terus ke sik. Ya. Jajan mbok aku kenalke pacarmu to. Luar biasa. Sapa Mbak Jo mau ya? Mbah Jo. Mbak Wi. Iki lagune lali janjine. Ojo lali janjimu kepadaku. Aku nek mung kaya kuwi Elisa aku trimo iki no. Ora to. Pak Dalang, sampean kok ya sapa-sapa gelem to? Ora, iki beda lho kae iki. Bedane apa? Beda, duwite oke. Ya ta. Semanak ya kan. Gek lemune kaya ngono ngopeni. Wah, umpama kasur tak kok dhuwur. Ayo Mbak Ri. Ayo Mbak Wi, ada apa dengan Mas Ri? Piye. Ada apa dengan Mas Ri? Oh, rahasia. Ya. Ya. Janjane kok. Yati Hapsari. Sajak nyupri kali. Atiku sudah. Terima kasih, wah luar biasa. Kami udah, nggak minta lagu lagi. Sik to, guys. Lah Mbak Wi ro ngenteki piye, Jang? Itu Engko neh to ya. Heeh. Mbak Gea, dalam.
diaturi romone. Yo, romone yo, kene slidru. Nembe dahar. Dahar. Nembe dahar. Nggih. Oke, ora ta. Yo. Caramu mau intinya. Pokoke bengi iki kudu digayeng-gayengke. Pinter gitu ya. Iki tak sawang lagi jam 10:30. 10:30. Iki mau ana sing ngersake caping gunung dibawani. Ya, caping gunung dibawani, engko anakku wedok legit ben ngreok. Yo, nanti mau sing sing arep bawa caping gunung. Saka ngendi iki? Sing arep bawa caping gunung, Sing arep bawa naik ke caping panggung. gunung, naik ke panggung. Yo. Nggih. Luar biasa iki. Pokoke bengi iki kudu digayengke. Nggih. Saking paguyuban TNI Polri dan Putu Warok Ponorogo, Patri Puraga, Mas. Caping saking gunung Patri dibawani Puraga. sendiri. Enggak. Yo, dibawani sendiri, terus Dek Legit neng maju, Dek Legit berdiri. Yo. Serpeki pentanaman, Mas Yo, ya. tulung tak ndat yo. Yo. Ya dari Patri Puraga. Badhe bawa caping gunung. Balik. Iya. Iya. Selamat malam Do Legit. Selamat malam Pak Dalang. Wah, panjenengan ampun lenggah teng mriku nek bawa mriko no ngancani Dek Legit. Mriko, nek mriki mboten sida. Nek mriki mboten sida, pilih putih. Jenengan mriko no dipirsani keng mriko kok. Monggo, jumeneng mawon. Yo. Wakil Ayo, dari Pak. Patri Puraga. Monggo. Mriko no. Ya. Lah mengke pripun? Ampun nyawang dalange, mbiyen kula dalange nggih ngeten iki. Pun to. Yo. Nggih, napa diderekne Mbak Gia? Kira Mbak Gia napa Mbak Ita, Mbak Rizka napa Mbak Yati? Niki perwakilan dari Patri Puraga, Mas. Patri Purnogo luar biasa. Ya. Enggak. Asmanipun sinten, Bapak? Asmanipun sinten, Pak? Pak Wardi. Pak Wardi. Pak Wardi. Pidalem saking Ponorogo napa lenggah wonten mriki, Pak? Kula Purwantara. Slogoimo Purwantara. Nun pundi? Slogoimo. Oh, Asli saking Ponorogo. asli mriko ning lenggahe Jakarta. Wonten Jakarta. Oh, Jakarta dipun pundi? Wonten Pedurianan. Oh, nggone Gea cedhak niku. Yo, caping gunung nggih? Nggih, nggih. Oh, monggo. Karo Nduk Legit. Karo Nduk Legit. Nyuwun Batin cilik. pinter tintingane, Mas. Lho tintingane pun wit sore wau, Pak. Belajar niki. Saben bengi Saben bengi. Sik, perjanjian jenglengke mboten? Nggih, nggih. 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 Tambah 150. Ora Pak, santai guyon. Ampun ndredeg to sampean. Jenengan tindak mriki wau piyambak napa kalih kegarwa? Dengaken ngiko ding wingking kok. Oh. Koncone akeh. Ngomong nek pun nganggo napa nggih beskap utawa ngadi busana niki wis nganggo warok nganti aja wedi-wedi. Nek wani aja wani-wani, nek wedi aja wedi-wedi ngono. Cah lanang wong lanang kok wedi karo sing wedok. Jengleke nggih? Nggih, Heeh, ben nyambut gawe sing ngendang. Yuk. Sing beduk aja mangan ae le, ayo. Gawe. Nyawang kona Rene weng. Sik. Anu, Mbak Gia karo Mbak Rizka maju. Ben panas sisan bojone. Jenengan ampun ngeten niku nek nembang ya jengleng. Arep jengleng cah cilik kan isin. Ayo mlayu rono ya. Monggo. Nganggo anjlok Mas ya? Nganggo anjlok. Nganggo anjlok.
Rencangnya pundi Pak? Pak Wardi? Wonogiri. Mboten rencangnya pundi Pati Purwogo kan maju. Niko Mas Gaweng niko. Mas Gaweng kene, maju. Ayo. Ndang kok malah. Ayo. Ayo mrene. Ayo. Lho. Alah. Mbah Ratno di Mbah Ratno. Mbah Ratno, ayo Mbah Ratno. Yo. Kancane Mbah Mardi. Yo. Menika sinten Bapak? Rencange iki. Ya. Dalem. Mbah Ratno. Ajarono jenggleng kuwi. Sing diajari sing pundi? Kuwi Mbah Wardi ajarono jenggleng. Ya lagi wis suhu. Yo. Yuk. Yen memajang. Yen mamajang. Cedak ana ya? Minder Mas, dedek iki lho. Sakno. Karo janur kuning. Pak jenengan kok kalem mawon to Pak? Lha sing ngendang direwangi ngoten kok biasa bae. Tasik belajar. Oh, tasik belajar. Isik wedi. Piyayi-piyayi tiga ki ora ana sing jenggleng iki. Ketoke wedi karo kowe iki ya. Napa to Pak? Jenengan napa ndredeg to Pak? Oh. Langsung iki. Mbak Kia, Dalam. mbok sing alus to. Lah piye ta? Tak kudange Mbah. Wardi. Tak kudange Mbah Wardi. Ampun. Mbak Wardi kersa dikudang Mbak Kia mboten. Kok ya mbah lho. Lah terus Mamas. Mas. kayak kok kabeh-kabeh wong mbok celuk emas lho. Enggak toh, tadi sayang. Oh, iki Mas. Mamas. Walah. Iya, iya. Oh niki nang Iya. Mas iki lho gak trimo cie. Kula mboten ajrih. Oh. Mengke kula ajari. Yo. Kembang wae weton Jemblengan nduk Ibu. Pripun to jenengan ki? Ya. Dalem. Engko pas reokan dik legit sing joget. Ya. Oke. Oke. Mas Gaweng mengke ding maju. Mas sinten? Mas Gaweng. Oke, Mas Gawe. Mas Gawe. Ayo. Pacita Pripun to Pak De? Napa jenengan redeg? Walah ya Allah, ngeweli Mas. Oke pipis Sing kurang. wedok semangate kaya mbuh Ayo. sing lanang. Oke, kayak kok pipis kok Pak. Ya. Dalem. Kayak parian sih. Nah, parian apa? panas Langsung. odan Parian sih. panas udan aling-aling Caping. capek Kadung semangat. Duno Saking semangate. wong Nyetan baling ulan. Sik, Om. Ya. Cekelet pundake. Coba. Redeg Mas, wis pipis sing ulan. Yuk. Nadyan wadon sarta lanang inomane
banyu Kasih dong reok. Pak Dalang. Kira Dek Legit wis siap-siap ngreok Lah lho. yo. Ya ora apa-apa yo. Yo dadekne direkne ya Mas. Masakne Dek Legit wis siap. Yuk. Dek Legit wis Yo. siap ngreok. Oh, siap yo. Pak Dik, balene keng panas. Dek Legit ajeng ngreok menika. Oh, balene kok panas. Nggih, lan jenengan nggih kesusu mawon kok yo mau kok. Panas udian ngaling-ngaling. Aduh rene sayangku cantik. Aduh, kene dekek tengah Mbak Gia. Kok cilikanku mbiyen lho, Mbak. Ala. Tenan, aku mbiyen yo menik-menik koyo ngene iki yo to, Dik. Lho, Cilikane kaya kowe ora apa-apa ning sone gedhe ora kaya kowe. Dek, ibumu yang mana, Dik? Teng mriko. Oh, sing jenenge suci-suci kae to. Nggih. Oh alah, Lho, sing sing jenenge disawang- suci-suci kae to. Nek sawang mirip aku to. Iya, ora kaya ibuke. Kalau irunge. Yo baleni keng panas, Mas. Kowe ya. Panas udian aling-aling capek yo. Legit luar biasa, legit Luar biasa. Ya. Dek Legit, selamat malam. Nggih, selamat malam. Aduh, Nduk. Nggih oleh saweran lho, Nduk Ayu. Wis antuk saweran, Nduk. Dereng. Oh, dereng monggo. Sing bedhek nyampe monggo. Dek Legit niku ora patek mudeng dhuwit ora kaya gerang-gerangane niku. Dek Legit, Nggih. pripun kabare? Nggih. Bungah ya iso ditimbali ana
panjenengane Rama Eka Bilawa seneng gak? Eko Bilawa menika. Ngatur Salim kepanuwun. kalih Eko. Mbah Gus, Eko. Gus Eko. Iya. Salim Gus menika Gus. Wis diajari rusak karo Gea iki. Salim Gus Eko dulu. Salim Bapak semua. Nah. Yo sinambi salim terus tembange Salim, langsung sayang. dijaipoke Salim, wae. sayang. Yo. Salim, deh. Dados cocok. Yuk, dados yo. Nah, nanti 20% ya, Dek ya. Langsung yo jaipoke. Sambil menyanyi. Salim sayang. Salim Bapak salim. Sejaman Salim. Patri Puraga Jos Pak Wargo Salim. Pinter. Lagi. Pak Suradi Caping Gunung. Katur Bapak Suradi. Ayo Gea. Dek jaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen saiki ono Sokor bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang yo Ompake sing bangun cara laras Syukur bisa Pak Suradi langsung monggo.
luar biasa. Pak Suradi matur sembah nuwun. Benjang pun lajengaken monggo pinara-pinara. Wah, luar biasa. Semangat kabeh Mas ya. Nggih, menika Pak Suradi mangke tanggal 27 wayangan wonten ing Kuncara Laras, omapane wonten Depok. Oh nggih. Luar biasa. Dis September Mas daleme Bapak sinten? Pak Jarot. Pak Jarot nggih wayangan. Pak Jarot mangke tanggal 16 September. Mugi-mugi ajatipun lancar wilujeng mboten enten. Wah, ampun repot-repot lho Pak, kula ning nganti repot ya anggere Pak Suradi. Tidak panggung ini. Ya niki anu romone diaturi tindak panggung serampatke sik raketang sak klima. Kelangenane serampat. Wah. Pak Tugi. Luar biasa. Nggih. Menika wonten tasih wonten ingkang ngersakaken lagon Mas, mbok menawi. Monggo nggih. Menika tasih saking Pak Warman WMC badhe bawa tembang kangen. Nggih. Luwere wanci. Menika wonten paguyuban TNI Polri Putu Warok Ponorogo ngersake tembang kangen. Oke, Pak Warman kok diaturi Mas Seno Pramono yen ing Tawang bawa sendiri. Lah niki wonten anu ingkang ngersakaken nggih. Oh ya, nanti Mbak Sofia nggih nggih hadir nanti diaturi waktu. Iki saka panjenengane menika tasih Pak Haji Suhar, Pak Jarwo, Pak Rumanto Serampat kula mangke mawon. Wah, ya. Iki Pak Suhar anu to. Tasih. Oh ya, oke. Nggih. Terima kasih matur nuwun Pak Suradi. Pak Suradi dicaosi mik sik. Heeh, raketang sak anu minta mic-nya minta mic Pak Suradi ya. Ayo. Ya. Ya. Orang ngitung sawerane Pak Suradi dicaosi mic. Tak kujikan kene. Bapak Suradi, monggo Bapak. Pak Suradi. Wah, luar biasa niki sahabat dekatnya Pak Eko Bilowo. Pak Suradi. Nggih, Pak Suradi niki. Monggo Bapak. Nggih, caosi mic. Matur sembah nuwun, mugi berkah Bapak nggih. Masya Allah rezekinya luar biasa. Luar biasa. Monggo Pak Suradi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu Pak Eko Bilowo. Sugeng dalu Bapak Cangik Ibu Induk. Nggih, siap. Kagem sedaya kemawon. Nggih. Para pinisepuh ingkang sami mangagyu bagya ing dalu menika. Matur sembah nuwun Pak Eko. Kula sampun dipun aturi rawuh mriki nebeng numpang seneng. Mangke no, pokoke sak menika niku wayahe golek seneng-seneng, Pak. Nebeng numpang seneng nggih Pak Eko nggih. Nggih, seneng melalui kabudayan. Seneng nguri-uri Kang leluri kabudayan Jawa. kajenge ketularan. Nggih, amin. Wis, nggih. Nggih. Mugi-mugi ing dalu punika Padepokan Surukubeng pinanggih rahayu selamat. Amin. Saya selamanya. Nggih, Amin Allahumma amin. Yai ini Pak Suradi ini salah satu tokoh yang mendukung Mas kesenian budaya di Jakarta. Pokoknya siapapun komunitas yang mau mengadakan wayang silahkan ketemu dengan saya, tak temoke Pak Suradi. Oh ngajar. Jan hebat Pak Suradi hebat. Nggih, matur nuwun Pak Suradi. Mugi-mugi sehat Pak Suradi, mugi sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Menika wonten woro-woro sugeng dalu Pak Dalang, komunitas wayang Nusantara nderek
ngombyongi Padepokan Surukubeng mugi-mugi sukses selalu. Amin. Amin. Woro-woro pada tanggal 3 Agustus komunitas wayang Nusantara badhe ultah yang ketiga tahun di Gang Nangka Tapos Depok ingkang ngasta Ki Sri Kuncoro dari Boyolali. Oh salah Dik. Ki Wartoyo, nuwun matur nuwun. Malah masar. Muga-muga sukses berjalan lancar. Anggere Kuncoro ngono iki sing mburi yoga seneng nek dalange kon jaba mesti ora yoga kene. Nggih. Yo dibacutke endi Pak Warman kene. Yo tulung tak ndat yuk. Monggo Pak Warman. Pak Warman, selamat malam. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Mbak Limbu. Inggih, wilujeng dalu, Pak Warman. Nggih saderengipun ngucapaken dumateng Bapak Eko Bilowo, mugi-mugi diparingi sehat. Amin. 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 Awet anggenipun nguri-uri budaya Jawi. Amin. Amin. Lan opo? Padepokan Surukubeng menika sukses tambah maju. Amin. Amin. Mbak Limbo, Nggih. Pak Warman menika salah satu komunitas yang luar biasa. Ngaten. Menika piyai setunggal menika lenggahe menika wonten Tangerang ujung Berung kono. Ngendi ana wayang mesti piyai iki selalu hadir. Tepuk tangan buat Pak Warman. Semangatnya luar biasa. Raketang tekan kene sing diajak mung foto karo sinden. Ora ono liya. Terah kenang-kenangan to. Heeh. Pak Warman bawa napa? Tembang kangen yo. Jenengan anu pengen di napa dampingi kali sinten? Nggih, monggo milih. Mbak Elisa Yono. Nek sangune cukup ya papat, nek ora cukup ya loro. Monggo Mbak Gia. Mbak sinten? Wah, nunjuki Mbak Gia. Mbak Gia. Ketoke lengganane Gia iki ya. Ora gelem Elisa Mas ya. Jare mangku rondo to laris to. Ya. Mau ngabrak tuwekan ngono. Tengah jeng mawon Bapak nggih. Setunggalipun Bapak sinten niku setunggalipun? Pak Kincil ayo. Sinten? Kasianto. Pak Kasianto. Saking Magetan, Pak. Wah, saking Magetan alhamdulillah. Nggih. Ngajeng mawon kok. Nggih sehat sedaya warga Magetan. Tengajeng. Nggih. Ya Kincil. Loro sitok eding Mas, sitok eding. Sitok eding. Nih, maju. Wong nek pawakan ledek ya ngono kuwi kan. Nyuwun sewu wong Gia menika riyen kan buron, pindahan dari Gunung Kemungkus ya Gia kuwi. Gunung Kemungkus pelanggane Pak Sri Kuncoro. Sarungku balekno ya. Keri ning kono to. Yo Pak Warman. Yo. Monggo. Apa sliramu ra krasa bawa to ki mau saktenane aku sedya ngenteni Gandrung Pak Marwan. Sicit. Suwung sajroning uripku yo rasa ndredeg ngono lho. Wong sing tak tresnani. Sik. Madhep rono ya. Kowe madhep rono. Ayo Pak Warman disawang komburi. Madhep rono. Aku rono. Nah. Kok yo wong sing tak tresnani
Citra Tolen ya. Ampun Citra nggih, Mbak. Ya Allah. Tak urus. Wingi pas ulang tahun WMC boro-boro kok nyekel. Mesti jenengan tindak rene dhewe to? Wah. Apa to? Kelakuane kok ya ngono kuwi. Nek iki kan bojone. Jenengan nek nyawang gitoke Mbak Gia aja suwe-suwe. Mergo teng mriku enten tatuke. Oh nggih, Pak. Masane kok mak-mek ngono kok ora bayar. Yuk. Rasa kangen tak empet sakjroning dadaku. Muga bisa dadi tamba. Terus lewat tembang kangen iki. Elok tenan. Sekali lagi tepuk tangan buat Pak Warman. Ing atase komunitas wis kersa apa nggih sumbang bawa tur swantene ya sae. Rasa rundingan. Ora apa-apa HP-mu kok tak hapuse kabeh fotone. Yuk, dados nggih. Rencane dipun aturi tindak mriki. Heeh. WMC. Oh, WMC. Saking WMC. Seluruh komunitas WMC. Pak Supri, monggo mriki. Monggo Pak Slamet, Pak Supri naik ke panggung. Niki pancen niat ajate Pak Eko Bilowo salah satunya adalah setelah WMC ulang tahun wayangan saiki ganti seneng-seneng. Pak Slamet, oke? Aja kaya preman modelmu. Masane kaya ini KWN kok kalem-kalem mawon. Yuk buka celuk Mbak Gia, Pak Warman, yuk Mbak Gia dulu. Tembang kangen. Yuk. Ya, dados. Tombo kangen iki. Yuk. Sing banter Mas. Kuntoro laras. Terima kasih luar biasa Pak Warman. Wah, terima kasih WMC. Pak D, tolong mobil Fortuner B1087 ELG dipindah mobil di sampingnya, nungguin dari tadi. Fortuner putih B1087 ELG di depan ruko pink, segera dipindah, kalau tidak akan menjadi doorpress. Mbak Limbo, saya wengi saya rapet paribasan wong dahar kuwi nek kewareken kuwi ya ora becik. Mula iki engko diterusake lakune dhisik, sadurunge lakune iki dipinangkani ya kuwi ana fragmen Sri Tanjung kang dadi Sri Tanjung mengko Mbak Elisa, terus sing dadi embane Dek Nova ya. Moga-moga engko bisa kasembatan Kang Sinedya, mengke Dik Sofia di Goro-Goro tetap nunggin mengke diaturke. Yo. Ya. Turuk. Ya. Mangga mbane Dik Nova.
rasan-rasan emban karo ndorone. Oh, emi pengen ngombe. Oh, golek iki mik. Wah. Nganggo mik ya, Mban. Nganggo mik. Ya mike kae. Lah iki lho Denayu. Lah ya ngono. Kowe iki kudune nglipur rasaku, Mbak. Lah Denayu enten napa to Denayu? Sawangen rumangsamu aku kaya ngene iki ketok. Mbani karo cincing-cincing ngene ya, Pak ya. Pripun to Denayu? Sawangen aku nek kaya ngene iki ketok sedih apa gumbira jajal tak sawang. Raosipun pripun? Piye? Nangis. Iya, Guys, nangis. Rasaku delok rasaku kaya ngene iki rasane. Sing dirasa sapa? Ya bojoku sing ta dirasa apa? Ban. Bojone panjenengan garwa panjenengan pripun ta Denayu? Lah iya Kang Mas. Sida paksa lak wis pirang-pirang condra anggone lunga. Hah? Ndore sida paksa pun pirang-pirang taun mboten sida. Condra kuwi sasi. Oh, iya. Dadi wis pirang-pirang sasi urung ana setahun, Mbak. Dadi pirang-pirang sasi ki urung iso-iso. Kok durung iso-iso kepiye to karepe? Lah kuwi mau apa to Denayu? Aku ki lak ya wis suwi ya kapang ngono lho karo Kang Mas itu paksa. Wis suwi aku ora ketemu. Aku dadine kapang, ngerti kapang apa udu? Ora muni, Mbak. Mas mik Ora muni. Nganggo nggonku. Yang konsentrasi Mas, harap penting ini Mas. So, ngomong dewe-dewe. Lah ngono lho. Lah iki lho penakna. Kapang Denayu? Iya, aku kapang banget karo Kang Denayu Mas itu. kapang kalih Kang Garwa. Anggone wis pirang-pirang condro iki kayane netepi kewajiban karo netepi kewajibane Rama Silwadi Krama. Oh, dereng kondur-kondur. Dereng kondur. Nggih mboten WA jenengan. Mboten. Ora WA barang. Sing aku dadine iki kudu kepiye ya, Mban? Aku ki mongko Rama Silwadi Krama anggone nyedhaki aku kaya ngono kae. Kayane nggih rada-rada tresna karo aku, mongko aku ya ora tresna karo Rama Silwadi Krama, tresna aku ya mung karo Kang Mas itu paksa. Oh, lah nek ngoten Kang Rama kagem Mbak Gea mawon. Piye? Nah noge ya? Heeh. Ya nek iso kaya ngono. Ning aku ki ya piye ya? Karang ya aku ki ya gila. Tresna aku ki ya mung karo Kang Mas itu paksa ning iki kok wis suwi ora teko-teko kene. Duduk. Kang Mas itu paksa. Sing tak ati-ati, Mbak. Sri Tanjung. Inggih Kakang Mas. Orang ngira babar bisa. Yen sliramu tega marang pun Kakang. Tega dos pundi to Kakang Mas? Kula niku kapang sangat kalih panjenengan, kula ngantu-antu lho rawe panjenengan Kakang Mas. Sri Tanjung. Kowe ora iso nyimpen kembenmu. Ateges kowe lemes sedeng marang wong lanang, Kok tumindak sedeng kok dos pundi to Mbak niki kepiye to kok tumindak sedeng barang? Mboten kula niku dados garwane panjenengan nggih panjenengan ingkang kula tresnani nggih namung panjenengan mboten wonten liyane. Saestu menika Kang Mas. Sri Tanjung. Kowe ateges mirangke aku, nglingsemke aku. Ning ngarepe para kadang kowe tak percaya nanging kowe tekan saiki kowe ngempet tresna marang liyan ateges kowe sedeng. Sri Tanjung. Terus pundi Kakang Mas kula niku saestu kula niku namung panjenengan kan kula hormati namung panjenengan Kakang Mas itu paksa. Rupamu ayu nalika semono kowe tak jupuk dadi garwanipun Kakang. Nanging kowe tega tenan Sri Tanjung. Rina lan wengi kowe mung sesandingan marang wong lanang liya.
ora nyangka. Yen ngono Sri Tanjung, lekno mripatmu deloken sawangan. Ban. Oh, urung toh. Iki aku serius lho, Ban. Aja ngrusak rasaku. Aduh, aku jan ora kuat, Ndoro. Yo, Mbak. Dalem. Kowe tak dengkekke ana ing Taman Sari supaya kowe ngramut marang bendaramu. Pun kula ramut, Ndoro. Nanging kowe ya melok goroh, melok sedeng. Kula boten, Ndoro. Sri Tanjung. Terus pundi Kakang Mas Ida paksa. Mung tanglet kalian emban menika kula mboten tumindak sedeng saestu. Loro atiku Sri Tanjung. Mbak, nek bakti polo ora apa-apa. Pipiku ora kenapa-napa ning atiku, Mbak, atiku. Kang sabar nggih, Denayu. Aku ngenteni. Malah entuk kaya ngene, Mbak. Monggo aku cedhak-cedhak aku tresno karo Kang Mas Ida paksa kowe ngerti dhewe to, Mbak. Nggih kula ngertoseni. Luwe becik aku kelangan marang sliramu. Kowe gegandilane aku nanging wis sedeng marang wong liya. Kang Mas kula saestu kula nyuwun pangapunten kalih panjenengan. Ora sida. Keculek suling. Keculek suling. Kula mboten tumindak seteng saestu Kakang Mas. Yen ngaten kula nyuwun pangapunten ingkang kathah napa panjenengan mboten percaya kalian kula to Kakang Mas. Kok panjenengan mendhet niku napa pati kula ingkang panjenengan kersakaken Kakang. Prajurit Gageo buka. Sri Tanjung. Panjenengan mboten percaya kalian kula Kakang Mas. Yen kowe tresna tenan marang Kakang, rina lan wengi kudune kowe memuji marang Gusti Kang Harkaya Jagat. Yen aku diutus marang Sinuwun supaya jelajah desa Milangkori supaya tentrem ana ing kerajaan kene. Nanging kowe ora iso ngempet kembenmu, Sri Tanjung. Raden ampun ngoten Denayu menika saestu Raden. Boten goroh menika. Ora apa-apa. Ampun diroto mangsa. Denayu kang sabar nggih Denayu. Luwih becik aku ora duwe bojo. Ora duwe garwa ora apa-apa. Anak loro bakal tak titipke marang pamanku Sri Tanjung. Panjenengan menggalih menapa to Kakang Mas? Iki apa Sri Tanjung? Buktine apa yen kowe ora sedeng marang aku Sri Tanjung? Nggih. Saestu panjenengan namung kepengin pati kula ingkang panjenengan kersakaken nggih Kakang Mas. Luwih becik aku Pati kula ingkang panjenengan kersakaken nggih Kakang. Luwih becik aku kelangan kowe. Tinimbang aku esuk awan bengi ora iso turu. Aku loro atiku Sri Tanjung. Iki Ban. Iki sedulur meneh aku mati. suara Ning deloken yen nganti getih sing metu saka awakku iki mijil ames bacin. Berarti aku tenanan tumindak sedeng. Ning yen mati getih sing metu saka awakku iki anggondo harum. Berarti Kakang Mas itu paksa sing ora percaya karo aku. Aku tetap setia marang Kakang Mas itu paksa. Yomban. Piye ambune Sri Tanjung bendaramu? Raden. Piye? Raden Ayu. Menika gondo arung Raden. Piye? Raden Ayu
Ora tenan ora sejeng Sri Tanjung. Aku njaluk ngapura Sri Tanjung. Gusti. Muga-muga wae Sri Tanjung manggono ning swarga langgeng. Kosek. Geser sithik. Kringgingen. Lah ngono, wis. Oke, wis penak to. Wis penak. Monggo dilanjut. Cantriku suruh kubeng. Kowe aja tumindak grusak-grusuk. Kaya aku iki. Yen pikiranmu peteng, yen pikiranmu bingung, mula munggah ana ing sanggar papujan nyuwun marang Gusti Kang Akarya Jagat. Sesuk Pak Dibokan kene bakal ana banyu kang wangi. Hei, anak-anakku kabeh. Ibu wis manggon ana ing swarga langgeng. Sesuk bakal aku nututi. Aku ora bakal krama maneh yen ora enek izin saka Pak Tugiwa Wiratmaja. Muga-muga ae nduk bojoku garwaku Sri Tanjung aku bakal nyuwun pengadilan ana ing ngarsane Kanjeng Sinuwun. Mula anakku kabeh ayo memuji marang Gusti Kang Murbaning dumadi. Muga-muga bengi iki tumuruna wahyu kabegjan kamal kamulyan tumiba ana ing jiwa raga kabeh kang padha sebana kene. Ndang mbokmu Bapangen Gawarana, hayo. Yo. Yo sami sawetko